Awakmu apa ora isin to gandeng karo aku? Wong aku iki ora ganteng. Sapa sing ngomong nek sampean iki ora ganteng? Jare wong-wong kae lho. Sampean iki ganteng kok, Mas. Sawangan sing tenan to. Wong wireng kaya ngene no kok. Ganteng, arep ireng keleng-keleng. Tapi adik tetap cinta karo Mamas. Tenan apa ora? Engko ning mburiku aja-aja omongane beda. Mas, Dalem. Masku sing ireng sing manis dhewe. Mbok ora usah muni ireng to. Gawe cilike atiku lho. Harus ku akui sulit cari pengganti. Jadi kau jujur karo nyong Kang. Jujur apa nyong ta? Kita cinta ora sih karo nyong. Ya cinta lah. Tidak kan ingin nang perantauan wis 3 bulan. Udah kali membengi. Ya terus kepriwe? Akhirnya daster nyong ora dibuka nang Rika. Tak durung karet banjonge. Jangan-jangan Rika tuh selundupan ya nang kanan-kanan ya. Ora. Ora-ora. Wong iki kesel nyong. Kesel. Ya, walaupun kesel ditiliki lah sedela. Memang wis mateng. Ini boleh minta di ngambil 3 bulan. Lah sing penting duit yo. Sing penting duitnya. Karena butuh dibuka daster yang gireng. Ya wis monggo tak tiliki. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. Sok nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Halo Mas Ari. Halo, Dik. Ya jare nomorku wis mbok blokir. Lah nyapa sik ngubungi neng? Wes beberapa hari ini loh Mas, aku nggak doyan makan loh Mas. Nyapa laporan aku iki? Lah wong dhewe wis renek hubungan lho. Semenjak kamu putusin aku itu loh Mas, aku nggak pernah mau makan lagi. Lah aku lho malah ayem. Sakjoke awake diputus kae. Wis ra enak sing ribet-ribeti uripku. Mandi-mandi pun aku males. Yo malah beneran to, banyune awet. Beneran loh Mas, aku nggak ada selera makan sama sekali loh Mas. Lah arep diterusne yo percuma lho. Sedina apik engko 3 dina purik. Kamu sudah melupakan aku yo Mas yo. Iya, malah belas ora eling aku. Semenjak kita putus itu yo, aku nggak ada nafsu makan sama sekali loh Mas. Alah, gombal amoh. Lah iki suarane ketoke nyamuk-nyamuk ngemplok panganan lho. Mak, sesuk-isuk aku nyileh kutange sampean yo. Hei opo kuwi kok ngawur to? Lah mbah, wong dikongkon Pak Guru kok, Mak. Pak Guru ki yo aneh. Mosok koncoku sekelas kabeh kon nggawa wadah susu, Mak. Oh alah cah cilik, kuwi sing dimaksud kon nggawa kaleng bekas susu le. Uduk kutang. Oh alah. Loh, kutang kan yo wadah susu to, Mak. Bus. Lo goblok aja tapi. Rasudi ndelok raine. Lah kene kenapa? Esketmu bengi aku ndem-deman pokoke. Masalahnya? Ya masalahe kowe iki terlalu nganu lho, terlalu Apa? Nek ngunekke aku terlalu kebangetan. Ya. Jenengan ora? Tidak dengan fakta. Nek dengan fakta ora masalah, ning kowe iki gawe-gawe. Jenengan ora gawe-gawe nek ngunekke aku. Ora nyata kok. Aku ya nyoto. Aku rak mung sok ngunekke Tatin ki sinden ning raine rai galak. Raine kejem, sadis. Aku ora percaya? Sadis mboten, Sederek? Modar ora kowe. Neng ayu ora? Nek ning ayu-ayu. Oh,
Lho ayu, nek le ayu aku percaya. Ayu Iya kok. kuwi nek le galak kuwi lho. Wong ayu kuwi iso kok nyepetke patine wong lanang.